Rambut putih kok ngene kamu ki yo. Oh, panen tenan ya bicarane. Beh, Ton. Mumet. Sarung mbok kocor to, Ton. Hah? Urung kocor to kowe? Urung. Lak tenan to, Ton. Lak do mati-mati tenan to. Lah piye sangke panas ya? Ngomongi ngene iki rambut kocor iki mati kok kowe kon kocor kowe angel kok. Lah angel piye wong banyune lho ya angel, Pak. Kayak iki jeluk nang nyarutang mekar jajal piye iki? Atau piye jajal? Yo gelekno silian lah. Silian opo? Silian. Lah piye wong sesuk mben nek dilutne hangsuran kok. Modar kabeh ngene iki. Iki gara-gara kowe iki rambut kocor iki. Kok iso aku lho. Kocor. Kon kocor. Wis jangan ganti kocor iki jumuk banyu kono, jumuk timbo kono. Alah, Pak. Kok alah-alah toton kon kocor modar kabeh iki piye? Gendang mangkat kono lho. Malah Iya ya. ora dikocor ya modar kabeh ki terong iki. Kok malah alah. Kon kocor. Terus lho. Terus iki. Alah ora unduh ya bene lah. Banyu dasare angel. Salah tetep tanduri terong dino ngocor, wong dhewe ra gelem ngocor kok sae. Mesti aku yang kesel. Bene lah rapanen. Males mekar ben golek silihan dhewe. Masalah Ton, lah kon kocor kok malah linggo piye to kowe iki to? Apa timbone lo renek. Lah iki apa? Terong barang mbok putih kok ngene kamu ki yo piye? Sing mudine sapa lho, Pak? Ki sang kocor kono kok malah. Yo malah kon kocor kok malah linggo lho. Sampeane lho. Lah kok malah perintah to Ton kowe iki nek dikongkon. Mau dikongkon yo tandang to. Kok malah Pak. Suran petese sok golek silian. Beh. Kon kocor kok malah ki ngerangi kono lho. Yo ya. Kon kocor kok malah lingguh rasane terong kok. Les kabeh ngene iki. Wah, ular-ulur sacet ngono lho. Wah, aku kok tahtuh. Terong dok. Leles lombok leles iki piye iki lakone iki. Mulai apik jane woe. Ya suwi men ta Ton, cara golek banyu timbo sak timbo kok ngumun ya.